Sing dirasani aku jane iki krungu ya mung ketok ora krungu wae nang kene iki. Nek mayang ki ya fokus mayang wae, ora rasa nok dirungokke. Lah wong krungu kok. Ayo arek ngopo? Mulane nek nyinden ki nyinden wae rasa-rasan-rasan. Tak walik to. Lah penake rasan-rasan ki. Kan aku wis ngomong mbok tak melu, mulane kuwi aku oleh melu apa ora. Lah mbok mau dene. Mbok kono sing dene. Ra ono nggone ning. Ih, jembar ngene kok. Wis rong. Wis. Nggih kula nggih Dik lho. Oh ya to, Dik. Dik sapa? Dik iye. Ayo, Mbak. Pacitan Wis urung. Kula pisan mawon nggih pun tuwa soale, nggih. Mau jare Dik. Rasido. Ya. Geser-geser iki yo kancane rasan-rasan wingan iki. Ya ora apa-apa. Disambi rasan-rasan marake ngopo ya ora ngantuk. Apa? Lho, jare ben suwe. Apane sing ben suwe iki? Rasan-rasan ben ra krasa nek suwe ngono lho, Mas. Oh, larak ngono. Monggo. Kedak aku celak ngomong sing aneh-aneh kok. Panas. Ngeyup. Oh, alah nggih. Niku lho Mas, sing Enten mriki napa? mboten ketinggal. Oh, nggih napa? Ingkang wonten inggil nyun pangapunten napa? Mandhap Nggih. kajenge sedaya Wis danten saged ketingal. Nggih, saged mirsani. Nggih. Engko ya gone cemedhuk. Ya ora mak mongko kowe sing ngiringi sapa? Ayo wis. Jemblung ngono kae malah apik banget pisan. Iki nganggo parian lho, Nduk. Parian. Haan kudu nek parian iki wajib. Seko nek parian tak walik, seko sing pojok dhewe kae seko. Seko apa jenenge fosile warga laras. Fosile. Seko pojok dhewe. Mbah. Mbah De. Piye? Parian nggih? Ya. Nggih. Aku nek wis diwangsuli njuk wedi aku ki sok-sok ki. Merinding aku. Iki parian kok, Mbak? Dereng to? Ampun to. Oh, ya. Wih, lah kepiye to ki? Ya. Ora krasa apa kepiye? Hah? Ora krasa ya. Karang ora rasan-rasan mau kok ya. Ora. Nek kaya aku wis ora krasa apa-apa le. Nggih, maaf. Ayo. Ilah iki kok malah meneng bae iki kepiye to? Sikik mikir lho, Jang. Apa ngono apa to apa ngono lho. Tuku bayem Heeh, tuku bayem. kok mampir pasar Depok. Oh, heeh. Ana ya kan ya. Terus Dusun Karangasem ngundang dalang pekok.
Ben. Mau yon. Apik apa nek ngono kuwi? Apik apa? Apik. Apik apa nek kaya ngono kuwi? Apik. Medonnya gelut yo. Wani apa? Wani bae. Wah, remet. Wah glundungke. Mau sak leyatot. Lah nek ngadeg jejer iki mung sawetengku dhewe iki jek. Lah ya dadi pas to sirahku. Heh? Iso jegluk nggonanmu. Ben wong atos kok karo aku. Ya wis, heeh. Jajare sapa ya kowe? Karepmu. Iki umpama aku saka kene mlumpat rono iki oleh ra to? Mlumpat tak gludhuke gludung medhun ngono kuwi trebok. Sia-sia aku arep nang bengi iki arep sia-sia aku. Sapa jajare iki? Gesere sinten mriko? Wow, Bu Wahyu nggih. Iki garwane nonton rawane. Adol apem. Apem? Apeme rada ana sing rada gosong apa ora? Oh, boys. Boys. Boys? Ana apa mau boys? Maksudnya api ngoten lho, nama Ah, semringan, iya, semringan. Apa mau boys iki lho? Saya. Apeme apik ngono to. Nggih. Ning ra payu-payu. Lah adol ki nek ndi ora payu-payu ki. Pun mboten kathah sik seneng apem. Mugi warga Karang Asem tansah slamet rahayu. Amin. Jajare lagi mae, ayo mae. Kae kok mesam-mesem. Sapa sing mesam-mesem? Kuwi dalange. Sing biasa, Dalange. Aku apa? Ora ki. Mosok. Kowe ora percaya apa? Ra Ya wis padha ngene yo. karo guyang-guyu. Heeh. Mugi dusun Karang Asem tambah maju. Amin. Gesere lagi. Iki mbok-mbokane warga laras iki. Nek sing pojoke mau fosile. Nek sing iki mbok-mbokane. Iya. Mongko luwih tuwa Mbak Neti karo Mbak Wahyu lho timbang aku. Ora apa-apa. Lah kok iso? Heh? Kok iso? Ora apa-apa wis ora sah. To ora wangsulan to. Arep wangsulan ki wonge mayang dhewe je saiki iki. Aku ki ning kene 6 dhewe ya. 6 dhewe. Hok apa? Heeh. Wah. Umur pira? Umure 17 tahun. 17 tahun. Ya ampun, jebul isih enom to? Heeh, ya karo Lintang Kairo wae enom aku. Wah. Hok apa? Heeh. Wih, lah kok lagi ngerti to aku. Aku Ayu Kairo. Percaya ra? Ya iso percaya. Ayu Kero. Percaya. Percaya ya kudu percaya ya. Iya. Percaya. Sito kan mari Sito. Oh. Ya. Mangan brem. Ngopo Mbak? Neng Bambang Lipuro. Kadoan Mas. Kadoan? Iya. Mangan brem. Heeh. Nyes rasane. Nyes. Yen Karang Asem. Ayem tentrem wargane. Amin. Sampun nggih. Nggih sampun. Matur nuwun. Sami-sami. Nyuwun sangu. Mboten enten. Pelit. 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 Sangu. Ora ono ya aku ora nggawa e. Sanguku kari 4.000 e. Mosok disangoni 100.000 mbokku.
Tak nggo kuliah tak entekke. Mumet aku njokan saiki. Jajare lagi. Wah, nek iki bahaya, balang wilah saron ora. Kok saged? Ora. Parian mawon nggih. Nggih, parikan mawon nggih. Mbakoku Nah, tenan. mlempem. Mbakune mlempem. Mlempem, Mas. Wah, aku seneng sing rada mlempem-mlempem kaya ngono kuwi. Terus apa mbakune mlempem? Mergo kudanan. Kudanan. Mlempem mergo kudanan. Yo yo ora payu. Ya, terus Kagem warga Karangasem. heeh. Mugi tambah kesehatan. Amin. Nggih yo sing sok rasan-rasan iki kudu dites iki ngene iki. Ping 3. Kok ping 3 Ora. Pisan wae ora apa-apa. pisan. Yuk. Sik lah. Aduh padha Mbak Endah ya. Nah, wis ngono iki. Apane sing padha? Mbak Kone mau lho kok. Ya beda ah. Oh. Apa beda apa? Ya Temanggung karo Yojo beda apa? ya Aku ora ngerti kok. Sopo kamu? Ayo Mbak Orisa. Waduh, kok mlempem Waduh kok mlempem. Apane? kuwi krupuke. Kuwi kerupuke. Mugi warga Karangasem Heeh. sehat-sehat awake. Amin. Amin. Padha karo kesehatane mau kae jane mingane. Jajare meneh iki. Sing nek rasan-rasan ki saben dina kok rasan-rasan ki. Kaya ora entek topike iki kaya ora ono enteke iki lho. Ora. Parian ya. Iya no. Apa kon salto? Ana sing lonjong. Oi. Apaan tuh? Kuning warnane. Nek kuning ki ya aku sok nemoni neng kali iki sok nemoni. Iki lho. Oh lah. Apa gedang? Gedang. Heeh. Warga Karangasem Ponjong. Heeh. Mugi Mugi bagya mulya ayem tentrem gemah ripah lancar rezekine. Amin. Komplit nek iki, Nduk. Iya, Mak. Mengko sing kari dhewe iki sing ora kebagian. Kowe lah, iki Dik Lintang ki pintene ora jamak kok. Iya, kudune iso. Iso padake. Ora kaya aku mbiyen sekolah bolos wae. Nek njaluk sangu semangat. Pamit mangkat sekolah menggoke warung. Nek ora menggok kose kancane terus turu. Iya, saiki lak ora kaya ngono. Meh. Saiki meh luwih parah malahan ketoke malahan. Iya, aja, Mak. Ora. Monggo, Dik. Niki kula nggih, Mas. Nggih, Mas. Sinten melih? Mau kok. Nggih, mosok sing ngempul. Lek mboten mungkin. Merem-merem. Merem-merem. Heeh. Ngopo kuwi? Turu, Mas. Oh lah iya. Karo dikeloni. Wait. Sing ngeloni napa, Pak? Keloni guling, Mas. Dikeloni kok dikeloni ro guling medeni banget. Warga Karangasem. Mugi kathah rezeki. Amin. Amin. Nggih. Nggih, sampun. Diteruskan lagi nganune bawane mau tekan ngendi ya, Mo ya? Kan
Jangan mriki. Oh, nggih. Diteruskan, kowe medeni rotokan. Wong macak ayu-ayu ini kok muni medeni lho. Lah ketok iki ya medeni ngono lho. Ya ora. Ya, ayo. Panas sudan aleng-aleng caping Sing kene lho sing sisih tengen ki luwih dhisik sing kono keri kabeh sih maksud. Baleni pisan meneh. Nggon miso wacaping gunung kuwi mau. Diulangi 1 2 3 4 yuk. Miso wacaping gunung. Nah, justice. Iya. Yuk. Gesernya lagi. Oh iki mbok-mbokane iki. Ayo. Nanti. Wilah. Bawa kok arep nanti. Hah, bawa nanti? Ilah, pitek iki? Iki pitek iki? Lah bawa nanti. Lah mbuh, aku ya ora ngerti. Lah kepiye ta? Kok nembang? Heeh. Oh iya. Nadia Wadon Sarata Sing nyekar Mbak Lintang Kairo sekalian jumeneng nggih Mbak Lintang nggih, Dik. Nggih, Mas Gading. Nggih, Pak Dik, Mbak. Pak niki, Pak. Mboten Mbak Melih, Dik niki, Pak. Nggih. Nggih. Aja lali lah no, Mas. Ah, mboten kula niku. Karang nyok ketonto. Sugeng dalu pindho lah. Sugeng dalu. Nggih, pripun Dik niki iramane warga laras iki jan. Jan pu enak Mas, jos tenan, mantep. Dapi-dapi buanter tenan. Mas, jan cemempeng ning kuping. Cemempeng ki apa, Jal? Apa ya Mas, kalau di Jawa Timur itu cumpleng ngano, apa ya Mas? Penak. Kepenak. Iya. Wah, lagi romone seneng sing banter-banter berarti. Banter. Heeh. Nggih. Sampai ora nututi Mas. Wah, nggih. Gimana Mas Gading Pripun? kabarnya? Alhamdulillah menawi kula menika. Tadi belum salaman. Salaman Mas. dulu Aku nggih. Tadi dari Kediri gimana Mas Gading Nggih. kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis ra apa-apa nek kene Bede. Ora penak Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari sana Dari Jawa. sono sampai ke sini Iya, kan. dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon iki pitek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi sama Nggih, Mas bisa Gading. ketemu lagi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Manis ngono lho. Makanya aja manis-manis. Wis aku ki nek karang ket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang guman oh Mas. Kan. Pianten bagus kados jenengan. Asma Kinaria Joko Mas Copo, Gading. heeh. Bagus Berarti sekali loh namanya Mas bagus. Gading kalau Sopo? diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artine Artinya. ki wong pinter gini. Sing iso wong pinter. Alah. Ayo, Koyo ayo. loro ae. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jangan kandiani kok. Ganteng. Dua. Heeh. Apa jenengan? Kok lali tuh jenenge Gading. Gading. Ding. Ding itu dingin. Dingin. Mas Gading kan dingin kalau di chat nggak mau bales. Iya. Duh gletak aku gur disenggol wae tiba lho aku ki karang yo. Dingin. dingin. Gading. Iya toh, tenang Iya, toh, Mas. heeh. Sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora mung pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kalau aku lah nyapa.
Ora tau buka WA soalnya. Oh, berarti jarang. berarti ben dibales cepet ya apa sih tak VC wae ya. Di Mas? langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Ding, pa. Pa. Pandai dan Pahit. cerdas orangnya. Oh, tak kira pa ki pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh manis loh Mas? Nggih, kae sing nyaron pahit. Pa, wu. Wu. Wu itu bulan, bulan. Bulan, oh, bulan. Memandangmu seperti memandang bulan yang sangat indah di pada malam hari ini, Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput, Mas. Aja semaput to. Aku arep semaput ning Rasida. Ora sah iri dengki tidak boleh. Lah yo, iri apa piye Kir. Kir. Kan tadi wu sudah. Wu mau apa kir. bulan. Heeh, Wu ki bulan. Bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jen. Ya tak balekke to. Ya. Langsung jedul mau ning ngene iki tanpa. Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas ya. Buktine loh. Umpama kapelan ngene iki kapel padahal ireng. kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak bajunya. janjian. Cocok ya. Cocok ki lho le kamera cerak banget ki lho. Ngono. Kamu video kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Men zamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir? Kir ini. Kir. Kir. Kira-kira Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Tak jabutke akekku. Ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Oh, masih ada di tanggal. Tapi lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku ku iki anyar lho iki. Wah baru itu? Oh baru nih. Bagus sekali. Le nyilih tapi. Nyileh kok dipamerke. Ora apa-apa, emang kita gleleng to. Heeh. Bagus toh Mas? Bagus. Ya. Gading Pawukir. Gading Pawukir. C. Hah? C. Seno Saputra. C. Lek kuwi mau aku wis nganu ya Mas. Wis Wis ora apa? mikir ki jane Mas. Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. No. Oke. Lintang Kairo. Li. Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Oh, ding lali ya. Jana, li ki ke apa Mas? Iya, Lin. Lin ki. Kalin. Apa ya Lin? Apa Mas? Lin. Lin iso ora? Lincak utuh. Lindu ke Banter. Lincah. Lincah ki obah wae pokoke. Terus lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Iya, lincah. Heeh, terus Lintang. Tang ki Apa? Tang ki Tang ki lah kancane catut kae. Kuwi tang sing gawe ngano pedah motor ki lho Mas. Stang ya jenenge. Beda. Heeh. Tang apa ya kira-kira tang ya? Tang ki Apa? Tang ki tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, oh lho. Halo, piye to? Do pengen to. Ada nih kok. Eling mati aku lintang. Kai wes. Kai iki apa ya? Angel banget nek kai iki. Apakah Mas Gading? Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen bareng. Oh, ora.
kudune aku ora semaput. Terus apa Barca iki? Kairo. Ro wae ya. Iya. Romantis sekali. Wah, Jan. Heeh. Kayak ada Mas ya. Ngene kok. Terus apa meneh? Sudah. Wes to entek ya. Heeh. Lah mbok tambahi apa, Mas? Apa ya arep tambahi Pak Wukir? Iya, no. Ah ternyata dadi Jawa banget meneh. Lintang Kairo. Lintang Pawukir ngono. Lintang Pawukir. Apik ya anak ya. Apik Mas Jan sampai kaya fotone dhewe diedit ning ndi Wah. kuwi. Dadi Lah kok wah kepiye to aku iki wis dibangunke patung tekan New York barang lho aku. New York ono, terus Taiwan ono. Yang kita joget-joget itu pakai baju Dayak itu. Jan. Terus ono neng Jepang barang ono pisan. Wah, Borobudur. Ya itu antusias buat fans-fansnya kita Mas Gading. Didoakan ya Mas Gading. Semoga fans dari Lintang Pawukir dan dari fansnya Mas Gading juga, fans Warga Laras semuanya. Semoga sehat selalu, dimudahkan rezekinya, lancar juga rezekinya, sehat selalu, sukses selalu ke depannya. Dan tetap mendukung kita ya Mas ya. Yang pasti itu Mas Gading. Yang pasti itu. Ya. Ya, terus sekarang mau ngapain ini? Lah mau ngapain apa kita dolan aja ini yo? Yo. Ayo. Sopo sing arep genteni aku nyong? Tak medun. Dolan aku takan. Ya, alhamdulillah Mas ini juga mboten lupa hari ini soan datang Karangasem. Karangasem. Dusun nep desa ngene iki. Desa Karangasem nggih. Ponjong Gunung Kidul. Ponjong Gunung Kidul alhamdulillah. Semua warga melumpuk mriki lho Mas. Melumpuk. Kebek kali apa jenenge kebek apa lapangane? Kebakku tekan buri kae. Oke. Kae buri dhewe kae. Kebek Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan rame tenan gayeng tenan malam ini ya. Mereti dusun Mas Sanes. Nggih. Bukan. Ulang tahun. Ulang tahun. Itu beda toh Mas sama. Beda. Oh beda. Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jangan So aku. Hah? Sing marahi sapa? Kuwi sik sirahe slewah kuwi. Nggih. Pokoknya didoakan yang terbaik buat semua warga Karangasem. Semoga sehat selalu nggih Bapak, pinaringan panjang yuswa sing duwe utang gendang lunas utange. Sing dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Ingkang sampun sepuh-sepuh enggal-enggal minggah kaji nggih Bapak Ibu. Amin amin. Pokok barokah. Sapa mau arepe muni nganu mau? Ayo. Arep muni apa mau? Mbok mau krungu apa muni apa ngono lho Mas? Apa? Sing wis tua-tua gendang anu. Yo, terus apa lagi? Nggih, alhamdulillah ini tadi saya juga diderekaken Mas dari grup Laras Ganindra Jatilan. Nggih. Jan iki mau 4 mobil loh Mas. 4 mobil? Iya. Alhamdulillah. Terima kasih nggih khususipun kagem Om Fatah dan semua bapak-bapak ingkang sampun nderekaken kawula matur suwun nggih Mas Bapak nggih. Jan gaya kok Mas. Hari ini kok iso ditutke aku. Nggih, sakniki terus. 4 mobil ki isine kebak apa ora? Kebak Mas. Kebak. Iya. Kira 4 mobil terus sak wong. Mboten. Nggih. Gimana Mas? Nggih minangkani pamundutan Dek Lintang niki. Nih tadi saya sing nyuwun muga nyawiji. Nggih. Gimana Mas Gading? Nyuwun muga nyawiji wae digantos dadi ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang terus niki lak wau kula maca niki mboten saged to. Nggih. Nah, Mang Cobi. Niki. Lah kok kayak ngene Mas tulisannya. Wah, lah dicoba dulu ya. Coba dulu. Ya. Yuk. Sik gatel Mas. Apa nih? Kupingku. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa. Nggih, laras nggih. Nggih. Kula Pak Siswa. Sepatu. Seputra budaya. Bedoyo lah ta ya Mas.
bahasa aku wae ora iso maca lho, Mas. Terus bawahe Bedoyo. Lihat. Apa ini? ikut, Oh, ikut. ikut, Ikut. Apa ini, Mas? ucapkan, Ayo Mbak Yu dibantu toh, Mas? ucapkan lah, njaluk dibantu aku ya ora iso ki. Ikut ucapkan selamat hari ulang tahun Karangasem. Nah, kuwi. Kuwi Apa nggon ini, kono Mas? kuwi. Ah, nggon kono kuwi. Seneng. Semoga Oh, semoga. sedaya Semoga sedaya dikasih dikasih nasi. Nah, Apa iki, Mas? Dikasih maju, oh maju. majau, Semoga semua dikasih semoga sedaya dikasih maju. maju bejane Kok bejane? beja Semoga sing meng meng sing wis mbok wis yo niki pokoke Pak. ora kena diwaca Mas tulisane, Mas. Oh, oke. Mugi sedaya dikasih sehatan rezeki ingkang kathah bagya mulya. Amin, Amin. amin. Wis pokoke kuwi doa terbaik, Mas. Nggih, niki terus minta lagu Podang Kuning kali Gubuk Asmara. Podang kuning dan gubuk asmara. Nggih. Podang Kuning Gubuk Asmara wau teng HP enten sik nyuwun yen ing Tawang. Yen ing Tawang. Nggih, duet niku Duet. terus enten wau ayang-ayang wau duet ya. Oke. Juga disapa dari Bapak Budi. Bapak Heri, Bapak kok Heri. Pak Budi. Bapak Heri dari Bali. Tadi Nggih. dapat salam Mas Gading. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Terus niki yang dipinangkani yang mana dulu Mas Gading? Ingkang Podang Kuning napa Gubuk Asmara riyen niki? Nyemanggakan ingkang pundi? Butuh teman? Iya? Butuh teman? Iya enggak apa-apa. Oh, butuh teman kita Boleh. pilih. Mang milih, Dik, Mang pilih. Siapa ya, Mas? Sinten? Siapa Mbak Ayu, Mbak Oriza, nopo Mbak Agnes? Sinten? Mbak Oriza. Oh, nggih, Mbak Oh, Orisa. iya. Betul. Ayo Mbak Oriza. Yuk. Selamat malam Mbak Riza. Selamat malam Dek Lintang. Alhamdulillah kita ketemu lagi ya. Iya. Mbak, agak sini lah. Kamu jangan deket-deket gading terus loh. Lalu apa toh? Ya itu anu gini loh. Apa Mbak? Apa iki Tremor. Wis Tremor. kono karep kono. Loh kae. Apa sih? Grogi loh Mbak. Ya Dek. Tremor grogi. Heeh. Lah iya wong sedek aku mesti bendino ngono lho Mbak. Biasanya ki apa ya ora kaya ngono lho. rada Biasanya los piye? gitu lho, Los. Los. Nek jajar dengan tangi dek kalau paling piye ya. Aduh. Tekan lho Lah Dek. iya toh, jane ngopo lho Mas? Deg-degan aku. Mergane apa toh? Sebab Sebabnya apa? sebab iki aku ki nek dijajari karo apa jenenge cewek cantik kaya wis jan. Anu aurane iki langsung marake bergetar jiwa raga. Iso wae yo Mas. Iso Heeh, wae. marake bergetar jiwa raga dan yang lain-lain gitu. Jano. Karena ya isih anu Dek, masih muda ki ya kaya ngono Iya, kuwi. aku juga masih muda. Ah, iya, cocok. Cocok. Kamu ada rasa nggak sama gading? Iya, ada no. Apa rasanya? Strawberry. Hah? Kok blueberry toh? Iya. Juga ada rasa, Oh, rasa iya. rasa cinta iya. dong, iya toh Mas. Ya, ini minangkani apa Dek? Minangkani Podang Kuning napa ajeng Gubuk Asmara? Kenapa Pak? Podang kuning. Podang Kuning biyen nggih. Derek Derek, penonton kemawon. pokoknya Nggih. Langsung napa ngagem bawa? Ngagem Oh, bawon ora langsung. Nggih.
Bawa nih nggih, Mas. Dek Lintang riyen apa kula riyen? Dek Lintang. Cik Lintang sekno ya. Oh iya, nggih. Yang muda dulu. Nadian wujud temong peksi. Kandhane nek ning peksi ya kae iki ya. Apa? Peksi ki apa, Mak? Peksi ki tegese iki bird. Bird. Kuwi apa? Peksi ki Burung. burung. Manuk ngono wae. Iya. Yuk diteruske. Halus manis tur mrak ati. Gregele kok iso kaya ngono kuwi ya, Nduk ya? Iya, Mak. Isih resik ya Isih suarane. resik banget. Beda karo sing wis tuwa. Eneng kaya apa ya? Aku Apa, sing- Mbak? Aku sing kaya ngene wis tercemar kok ya suarane. Oh, mesti kuwi mambu-mambu. Mampu apa? Ora, kesel suarane Mas, tak mene. Kok to? Aku kesel iki mambu mbakku. Oh, mbako. Ya wis ya gak diteruske ya malah tekan ngendi-ngendi mengko ka. Golek isi podang jenar Ibu bunga ingatiku nyanding bisa Bapakne sampun lanjut nggih, Mas. Nggih, lanjut no mosok ya ming bawa tok. Pamundutan saking sinten to? Saking kula Pak Siswa. Pak Siswa tadi, Nggih. Mbak. Pinangkane nggih Pak Siswa saking Bedoyo nggih. Bedoyo. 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 Yuk, Dik. Yuk. Nggih, sampun dipun pinangkani Nggih, Pak Siswa. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Matur Dek Lintang. nggih, matur sunanan, matur Nggih, sunanan matur. sangat Pak Siswa. Niku lho Mas Piantune. Beliaunya Nggih, Bapak Kang Siswa, Pak Siswa sugeng nggih, dalu sampun, Bapak. nggih, Pak. Matur sembah nuwun, Pak. Niki tesih enten melih Napa, masuk Mas lagi Hadi? niki. Oh, ada yang baru. Nggih niki. Napa? Langsung kirim bukti transfer dulu. Alhamdulillah Nggih, saking dari Assalamualaikum, kula saking penggemar Mas Gading, Mbak Lintang. Saking Bekasi badhe nyuwun tembang Lintang Asmara. Mugi-mugi Desa Karangasem semakin jaya. Amin. Amin. Saking kula Sarino Bekasi. Nggih, ingkang nyekar Mbak Lintang duet kali Mas Gading. Oh nggih, siap. Nggih, Siap. Terus enten melih niki kedap. Niki titip sawer untuk Mas Gading nggih, Mas tuk tanggal tuk wayangan tanggal 7. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas ajeng nyuwun langgam yaning Tawangan Lintang dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo.
dipinangkani nggih Mas kangge obat sakit kula. Waduh, nggih, siap nggih dipun pinangkani. Siap. Saking Mbah Miko penggemarmu di Gunung Kidul. Wah, siap matur sembah nuwun Mbah Miko niki. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Nggih, siap matur sembah nuwun. Sampun transfer 200.000. Niku tambahane niku, Mbak. Oh, nggih, alhamdulillah nggih siap. Siap. Berarti hari ini jan mlumpuk ya, Mas? Mlumpuk niki kathah niki jan tobat. Pamundhutane wau wonten. Kok jan tobat alhamdulillah, Ding. Nek mlumpuk pikiranku sing tobat ki jane iki. Wau wonten. Muga nyawiji diganti ayang-ayang. Terus niki wau yen ing tawang. Terus kalih lintang asmara. Nggih. Oh nggih. Terus napa mulih nggih? Wau tesih enten nganu. Napa? Nyidam Sari. Nyidam Sari Mas Terus Gading. niki terserah sik nembang niki wau. Oh nggih. Niki yang dipinangkani dulu yang mana Mas Gading? Ingkang tesih slendro-slendro mawon niki tesih slendro to. Oh slendro nggih. Nggih, senten gubuk asmara niki. Gubuk asmara nggih. Ajeng nyuwun Sinten kanca malih? mulih. Nggih, sinten malih Mas Gading? Mbak. Kok bubras to, Jan? Bala niku kangge penutupan mengke niku. Gugong niku. Sinten rumiyin Mas Gading? Ajeng sinten nderek? Mbak Ayu, Ditunjuk mawon, Mbak Ayu nggih. nggih. Nggih mboten napa-napa Mbak Ayu nggih Nggih. mboten napa. Mbak Ayu riyen mboten napa-napa. Nggih aku nek musuh karo Mbak Ayu ki jan wah tobat tenan aku. Napa Mas? Kuwi engko ngadeg ngono nyekel mek karo Sugeng dalu. Lawang yo kalem lho. Kan aku orangnya lemah lembut. Lemah. Ayo sini Mbak Ayu sini. Kira nggo spot. Ya nganggo monggo kanca-kanca nyuwun sepote. Kaya wong bingung. Selamat malam. Selamat malam juga Mbak. Hah? Siapa? Lintang. Mbak Lintang. Kleru. Ya Allah, aku lupa, maaf ya. Iya, nggak apa-apa. Iya. Hari ini kita kalem bertemu kalem ya, Mbak ya. Jangan kayak apa ini gila ade bersatu gimana? Anu sebaya. Sebaya. Heeh. Mosok toh, tapi aku cilik ih. Hah? Aku cilik ih. Ya aku karang gegeden rumangsa. Enggak apa-apa ya. Iya. Kita sebaya. Mas Gading. Nggih. Nggih, wonten damel, Mas. Nggih menika apa to mau gubuk asmara. Mas Gading iki bae lek karo wong sing kalem ya kalem ngono kuwi ya lek ngomong ya. Nggih. Heeh, jan kalem. Kalem kok ya, Mas ya. Nggih, kula menika kalem. Nggih. Nggih, aku wis kaya Mbak Lintang ta. Sampun, nggih. Makasih. Mak kaya wong lenjeh banget lek kalem. Nggih, wonten dawuh, Mas. Wis ganti meneh to? Mau wis Mas Gading. Lah ketoke maido ya. Nek aku dipersis-persiske Mbak Lintang ki kaya maido ngono lho. Nggak apa-apa, Mbak Ayu. Oh, jane iki nek ayu ki ya padha le ayu. Cantik, Cantik. pinter weh kurang piye ayu. Iya. Body kurang piye. Oh, jaluk. Oh. Semok tenan ya. Kurang piye aku segere kurang piye. Wow. Seger. Segerdu. Kok segerdu piye ta? Ya kan Awak iki lak seger to. Lah Ora iya. kuru banget. Ora ketok tremimih banget. ya dhewe lek bersatu ki kaya boleh mbok karo macange. Heeh. Heeh. Dadi sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu Mbak Lintang. Ya aku mbok padake kae ngono. Ra trima. Ya ora trimo to. Sakit hati. Cantik aku. Lah masa aku ya limbo wong aku cilik. Cangik. Heeh. Lah ya iki enome iki sing rada tuwa. Oh, ngono iya. Ya
Kek kon nembang apa aku, Mas? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Jin niki wapun kula baleni ping 3. Ya mbok menawa aku dikon liyane. Ganti ngono ya Mbak ya bek menawa ganti ngono. Pak aku kon nyekeli mike ya ora apa-apa. Mik apa? Lek mikmu. Mik. Mik. Heeh. Pokon benakke kerise ya ora apa-apa. Wis kena iso dibenake dhewe. Aku tahu. Ya tak wakili nek awakmu pas ora mangkat lho. Nah, Kandhani. itu sama bojomu sendiri mana bojomu? Bojomu Bojonya. golek duit dhewe. Ini tugasku ini yang benerin ini. Loh, nek pas awakmu ora mangkat ke aku sing benakke padekke apa? Masa toh? Lho tenan. Tenan toh Mas? Ngapusi. Kuwi to ora ngilang-ilangke. Nek pas jarike ora kepeneran ke sing benakke sapa nek ra aku, Jajal. Nek ora pas kae sing ngepaske sapa nek ra aku, Jajal. Ngono kok ngilang-ilangke. Heeh. Ngono kok ngilang-ilangke. Ya, apa? Ya gek nembang ayo. Yo, Gubuk asmara Gek dipun samere bawani. ayo. Dipun bawani nggih niki nggih. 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 Monggo Mbak Lintang. Nggih. Nggih. Nyingkar nyingkur. Ayo meneh. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ki Mas Gading rungokno suaraku. Iya, coba. Iki ora rono karo Mbak Lintang iki. Heeh, tak rungokake. Ya. Ya. Tak rungokake. Ayu janan Mbak Ayu iki. Lingsep yen ke ngutan. Piye? Oh apik. Apik tenan kok. Apik tenan ya. Apik tenan. Makasih lho. Sama-sama. Dulu Mas saya kemu ayu ya Mas Gading ya. Aku nek dialem sampean ki. Ki engko nek dialem meneh iso glundung. Oh, nek ro Dik Lintang wae ngalem ya ampun bagusnya cantike. Ya ya no. Ora aku kon Cocok kok aku soalnya. Lelampahan. Aku lek diguyu Bu Prasi seneng kok aku. Ampun guyu Bu. Hati-hati lho. Ampun Ning guyu, guyune kae Bu. iki sok malati lho. Guyune iki sok malati lho. Kan Alah, Hah? Jan. Piye? ora apa-apa kok terus. Lah ya modele ngene iki kaya. Monggo Dik Lintang. Bareng. Heeh. Gelem Ben kompak ngono lho, ben kompak. Gelem bareng ora? Loh gelem bareng-bareng. Oleh. Oleh Bareng banget. ya. Boleh, heeh. Tresno tulus nadyan engko buk asmara. Nggih, monggo Mas. Yuk gubuk asmara. Sampun, matur sembah nuwun. Sami-sami matur sembah nuwun. Cek, oh ora sida njaluk sangu ya alhamdulillah. Lah dalah, sida Ana barang. apa piye? Ki apa iki? Heh? Aku koncone Mary. Nek do mari rasa Dalah wis. kabeh. Ora iki tenan iki lho, iki lho, Mumpung iki. aku rong lingguh lho. Iza. Piye sida apa ora Mas? Sido. Sida. Sido. Ayo, endi Sido. Mas? Ayo Mas, endi Mas? Ya, medeni ya. Ya. Terima kasih. Amplop tok. Jan, Mengamplop to
Ora ya aku ki ora. Ora. Ana isine kuwi padha Makasih kuwi. ya, Mas. Heeh, sami-sami. Jan. Niki wae enten melih lho niki. Ada tambahan lagi. Ora maksudnya Wis iki. iki wis ya. Wis. Kok le saking dalu le niki Pak D request memanikmu sik nyekar Mbak Agnesia. Tali asih 500 tak transfer rekening Mbak Agnesia digarap Sragenan le sampai jumpa 1 November ultah PKWL klasik ketiga. Nggih, siap nggih. saking Pak D Putra Dikari Gino Baladewa niki. Nggih. Pemanikmu itu tadi, Mas. Nggih, memanikmu niki Yang sik nyanyi Mbak Agnes. Mbak Agnes yang Nggih. nyekar. Yang mana dulu niki? Sak menika memanikmu sisan wae. Oh nggih. nggih. Monggo Mbak Agnes. Agnes, Mbak Agnes. Nggih, niku. Sugeng dalu juga dalu. Mbak Agnes. Injih, menika wau wonten pamundutan saking Pak Putra Dikari menika wau nyuwun memanikmu nggih Mas Kanjeng. Injih, ngono manikmu. Kaya MC ngono lho Mbak, sampean iki lek ngomong. Lah iya. Langsung dipun pinangkani. Langsung mau dipun pinangkani. Pemani. Memanikmu. Langsung kemawon nggih. Wih, nek langsung ki kepiye to? Mawi bawa. Ya ngagem bawa, pakai bawa no. Ingkang dawa napa cendak? Yang pendek. Yang pendek nggih. Tak tunggu seliramu rawuh jambak bingung gawe tangis tangis kang kebak dedonga mong sliramu kang
Sampun matur sembah nuwun memanik. Sampun matur sembah nuwun. Dek Lintang ngagem pun mriku riyen. Ya, Mas Nggih Gede. niki enten Nyidam Sari. Nyidam Sari. Terus enten wau napa? Ayang-ayang wau. Ayang-ayang kalih Yeneng Terus Tawang. nggih Yeneng Tawang Lintang Asmara. Iya. Ajeng sik pundi riyen? Napa yang Nyidam Sari dulu, bawa dulu terus nanti lanjut campur sari gitu? Manut. Yang rancak-rancak maksudnya? Nggih. Pripun? Nek bawane Nyidam Sari kula dereng ngapal ning pripun. Oh iya, mboten napa-napa. Langsung mawon pripun? Langsung Nyidam Sari Nggih. langgamipun. Nggih. Nggih. Langsung mawon diduetke napa mboten? Iya, no duet kali Oh, jenengan duet. no, Mas. Duet? Duet nggih, Pak, nggih. Nggih, Mas, duet no. Dah kula tak searching riyen nggih. Jangan. Dalam berdiri. Oh, nggih. Berarti jumeneng Mbak Lintang, jumeneng Oke, malih. nggih. Nah, niki pun ketemu niki. Sampun, Mas. Sampun. Nggih, langsung langgamipun nggih. Langsung Mas mawon. Gading dulu. Kula riyen? Nggih. Oh nggih, saka Bonang rumiyin mboten apa-apa. Nggih, saking punang riyen. Wah, nek iki romone buanter tenan iki. Buanter tenan, Mas. Ora nututi aku. Tapi enggak apa-apa, penak, Mas. Jos ngene iki. Jos. Heeh. Nyidam Sari sampun. Nyidam Sari sampun terus wau tes enten apa mulih to? Enten Lintang Lintang Asmara. Asmara. Ayang-ayang. Ayang-ayang terus Kok Yeneng ayam-ayam Tawang. toh, Mas? Hah? Kok ayam-ayam? Ayang-ayang. Ayang kali. Terus wau enten Yeneng Tawang. Terus enten apa mulih nggih? Lintang Asmara. Nggih. Yang Yeneng Tawang rumiyin apa yang Sik gayeng sing gayeng rumiyin? Nggih. Oh, nggih. Ayang-ayang riyen. nggih. napa Nggih, Ajeng. ya napa niku? Ayang-ayang dulu. nggih ayang-ayang riyen mboten napa-napa nderek. Nggih. Berarti ayang-ayang riyen iki. Iya, Mas Oke, Gading. siap. Yuk ayang-ayang yuk.